jerit-jerit iku lho. Cepres ta ora, aku cepres ta ora. Aman, bermaem kowe. Kesusu mah prasmanan. Prasmanan. Prasmanan ya ampun senenganku. Sambele ndodo. Sambele piye, Rong? Wasin. Ya Allah. Seger ya, jangan asem, sambel pindang jos. Luar biasa. Oke, ngaturaken wilujeng dalu. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semua ada ngene iki pas uratna jebro. Lah jen ke bermaem kok ora semua. Iya ya. Iya. Mulai terus tak nggo ngene iki Mana aku langsung jak sudut niki biasa. aku. Nggih. Sugeng dalu saya para tamu undangan yang asam rawat dalam bawah Pak Ju. Mari. Kali Ibu Ju Warsi. Nggih, luar biasa tamu undangannya rame nggih. Rame. Niki sing lesehan nggih wala. Kata Ibu-ibu niki do ngantuk to Bu sampean Bu. Dak dereng ngantuk to Bu. dereng udah sore kaya Mbak ya. Lah ngono ya nek ora ngantuk tak akoni jos. Mergo pamite saka omah are ndelok ketoprak. Diteni ndelok ketoprak tekan kene ngantuk. Ngantuk. Nggih sembah nuwun. Pak Ju. Bu Ju. Sampun nimbali kula sak kanca sampun antum rezeki kali kula sak kanca mugi-mugi berkah barokah salajengipun keluargane pinaringan adem ayem rezekine lumintu berkah barokah saya kathah saya berah saya pokoknya Saya luah-luah ya Sam ya. nggih kanggo adikku sing ditokli Adik Rehan. adik Rehan sing endi Bubu. Oh, itu apa? Tadi naik gajah. sing pakai kemeja putih iki Iya. cakep guys. Wah, alise jek kuandele ngono Kuandel mana pe diapa? Rehan. Dalam Mbak Arem. Lah sawangane dia undang Mbak Arum kok wedi malah Malah dilok. ngene iki ndak kene ngono aja. Rehan, selamat nggih dengan bentuk yang baru. Delok ah. Delok apane? Bentuke sing baru kaya apa kan adikku rong sunat ya bentuke ngono kae. Nah, karek kondi ngono dukune dia. Nek kon Jepara kok bentuke apik. Piye? Kiru-kiran. Sudah sembuh ya, Rehan ya. Muga-muga tambah pinter sayangku, tambah soleh. Manut dawuhe ibu kali bapak nggih. Wis dipenuhi permintaannya ditanggapno ketoprak. Wonten drambe Bareng ditumpakke jiaran. Jiaran nek madhep aku karo mecice ndak aku kaya jiaran. Pengen jiaran
jaran wedok. Jaran wedok iya. Nek Udin kan jaran Oh lanang. aman. Pokoknya tambah terbaik adikku nggih. Apa yang jadi cita-citanya Dik Rehan semoga tercapai Amin, besok nggih. sukses pokoknya. Ya. Heeh. Aturi wonten kangen nang ati Mas minangkani Jackson ugi minangkani pamunnya saking dulurku yang ada di Serang sayang. iya. Yang lagi nonton streaming ini banyak sekali loh bayin yang di Iya. dalam negeri, Luar negeri. di Taiwan, Thailand. Nek Thailand jarang loh Jarang Jin. ya, Nek belum ada TKW ya, belum ada TKW ya? loh Jin. Jarang. Jarang. Nek operasi ya nang Iya, ning Thailand. Thailand. Kowe jare meh operasi. Iya, petak gedekno ben ngene aku. Monggo. Tau. Lah aku ora ngene ngene terus hawane ndane aku dak malah ngene aku. Nek kaboten malah Kaboten rawat motor. kudu jungkir. Iya. Monggo. Iki combat hadir enggak, Cin? Kayaknya Gak ono ya? enggak ada deh. Sibuk iki mesti. Nggih, monggo. Sereso ngaturi tamu dengan sesepuh-sesepuh wonten duka. Ngelo. Ya ngelo. Aduh. Sinaringan Wayu Manggolo wonten area syuting ya Blackpink kantong dana.
tuan rumah juga adikku sendihitan Dek Dek Raya. Rehan. Aku tak tuti kok madhep ngisor ndak Adik. gini ngono ndas. Adik Rehan. Ya, Lho, senyum nek aja. aku gelem ngingeti lho, Ro. Dek Rehan. Waduh madhep ngisor tenan nek. Madhep ngisor terus sanget tak undang. Iki mau ya Iya. permintaan dari Lek Sesaren Oh iya, sayang. hadir toh? Iki ngarep iki apa iku rombongan Tindak? Tak tahu aku, tidak terlihat. Sing kene-kene Halo, spesial Pak. mbak bila ingin request Oh, lagu. iya. Iki jek nganu imboi jek Ca. Birik banget iki lho, Kok iso Mas. digomong iso ngos-ngosan kene Ca. Imboi sithik jek Iya Ca. dong, WM audio. Tak jenggoki lho kowe nek kamu imboi lho Ca. Aduh, Ro, madoh, Ro. Ada? Apa mbok julki marak rono kowe? Adalah yang yang penting menghasilkan itu tidak gak menjadi apa-apa, masalah ya saya. betul sekali. Aturan tembang-tembang sing kepenak lah. Ngene ya. Wes. Biasa ya. Nyanyi Jin. Ya. Sembarang kowe ayo kowe. Ayo minangka sing dadi tuwa-tuwanan kowe iki ayo karo aku iki. Tua eleh, Ro. Lah iya wis ora masalah tuwa nek ije terlihat. Ngene nang lho Jin. Lah sesuk hari ape mau tambal kan ketok. Iya, Thailand. Dadi duitmu sing ngedur pirang-pirang sasi iki wis tak Masa kumpulno ya. tak Dek? kumpulno tak nggo. Operasi. Ape dimboi Mas. Tak mboi, Apa iki lagune? Pokoknya melu. Enggak, emah aku apa ya? Rindu aku rindu kamu ya, Rindu Som? aku rindu kamu Mas. Monggo langsung dicapcus. Sapa? Mban metu ya ana sing ngusungi ku apa iku? Apa iku lho tek Pak tinggo buah mau lho. Meh mulih iku mesti. Heeh, gue iki ya. dunak-dunak, Ya iki wakiye. ampun. Ya wis lah. Ya ndak apa-apa. Ya. Monggo. Nah, sabar nanti mengundang rezeki kena gue mbah marah Thailand. Kita ikut niat tenan ya, Nduk. Iya, mbah gini, Ro. Anu sik masang kawat gigi sik Iya. wae. Iya, monggo. Halo, yang ada di sebelah sini sering dari selamat malam. Woo! Weh, langsung aja ini. Padang batang pohon kelapa Gerang-gerang di pasir putih.
mbak-mbak iki lagune senengane Dek Rehan apa? Ayo. Ndek mange tak takoki Dek Rehan amen jentuk mengisor ae. Ngene iki barang apa jingine wis wani munggah panggung wis wani joget. Ayo omong sepisan. Lagune nang tutuke nang kene kok iso. Ayo. Lagune apa sayang? Kayaknya nek omong tak ambung lho. Milih omong apa tak ambung? Milih omong apa tak ambung? Ya salah Ngerti nggak aku gak iso. Lagune apa? Oh coba bisa deh. Lagunya apa sayang? Minta lagu apa? Jambu alas. Apa Sidorondo? Sidorondo, rondo kembleng. Waduh. Mah rondo jalukane rondo. Pak Ju iki warna-warnae sampean iki mesti kok ame ronda ae iki. Cilik kok mesti rondo senengane. Lagunya apa lagune? Sidorondo. Rondo kembleng ya Allah saiki kok roh lagu Sidorondo. Anak kecil kok lagune Sidorondo to. Nang kene ya sayang. Nang kene ya. Apa meh nganu? Nyanyi. Meh ngomong karo bapak njaluk saweran neh ngono. Mas mesti gawani waki kok, Dik. Aja peksa ngono nek apa jenenge gumoh nek roh kowe kono. Ora marang Thailand ya orang gumoh ya. Niki ada request saking Mas tadi ya. Buat Mas Tegar juga Izam ya, Cin. Oh iya. Lagunya Gulu Pedot Kasunyatan Mawar Bodas karo Dagang Pindang. Wah, lagunya lawas-lawas pol iki. Dia tulis salah loro apa salah siji ku gak apa-apa. Iki permintaannya saya sunat, Mas. Sidorondo. Rondo, Mas. Milih penyanyine jadi Milih, sing coba. ayu Ayu, milih salah kabeh. satu. Ayo, saya mau Ingeti pilih kok sendi. kono nganti pokoknya milih salah siji. Iki bar sunat iki mesti ro wong ayu iki. Wong ayu iki mesti. Sing ndi? Wah, bileng iki wong ayu kabeh. Didingi suwene cah. Suwene cepet ah. Siji ae cepet. Menya nomor siji. Kowe pilihannya Ya, sing anu iki. Dik. Pawakane koyo sapi sarung Ya. pilihannya sing gede dhuwur ya. Kene nyanyi Sidorondo me. Heeh, kene nonton landek ya lah ya. Nyanyi bisa. Joget ae nekno ya. Oke? Joget ya. Monggo Mas Sidorondo. Ini apa, Dok? Ya, monggo. Joget. Ayo gue joget aja. Asik, joget banget. Biyen mula sliramu wis tak aturi
sayang ya. Salim sama Mbak Indah Kalola sing cantiknya Indonesia. Salim karo Mbak saka kene kabeh ben kenalan karo Mbak Aku nek gak dicolong belas lho. Terakhir mau cekeli kok iso. Aku Lagi Joko Joko semerot kok. Iki lagi Joko ndek iki lagi garing-garinge iki kok iso. Iya piye ndelok, Ce? Kuagum malah. Nggih, sampun ya sayangku ya. Gendut iki mbok sapa kok iso pede salam iki Rehan sampean opo? Foto wae pas sing nyoteng bojo mae kok sa. Iya, ya. Sudah ya sayang, makasih ya. Hati-hati Ya. di belakang banyak banget nganu. Bergalan-bergalan waktu ya Ram ya. Nggih. Iki dari belakang ada permintaan apa gak saka Mas-mas? Belum. Menawa kok ape tawan iki, ape ketawa. Monggo Mas kalau minta lagu langsung saja ya. Apa minta Mbak Iin ya gak Ojo sih aku tak mintain langsung. Iki diaturi sing ngendi coba iki penyanyimu tok iki. Iya. Mas tetokno kok. Maksudnya tok ke suarane. Oh. Ngono lho Jin kok nyanyi Iya. Jin. Men milih men. Sik apa ana sing ngomong, Dik? Oh iya, lagumu apa? Iya. Kasunyatan Mas. Oke. Oh enggak. Di program lagunya wonten kasunyatan spesial buat yang nulis ya. Mas Tegar juga Izam. Sing ndi iki Mas Tegar karo Dik Izam iki? Sing ngendi iki? Napa, Bu? Mantuk. Ya Allah, lah wis mantuk jebule. Ya wis gak apa-apa. Yuk, monggo.
Cek lagek-lagek terlaris ya, Iya, Cin. teroris. Ya wis lah nek ngono dilanjut wae seperti Iya. yang ditulis tadi. Ternyata Pak Bas hadir. Hadir tenan. ya, Wah, dadi aku di kerasa. sana. Mang. Iki. Dari Iya, ngelencong, Iva. Ndi, Dek? Ngelencong. Lencong. Waduh. Kalau wong ngelencong nih lho. Satu hati. Oh, sabar. Ya Allah. Rom, aduh Rom. Rom, sabar. Iya, Orang nganggo U karo I. Sabar satu hati. Aduh. Kaya ana sebisi. Wah, iku barang ranggenah iku, ranggenah iku. Jindasim iku. Kowe iki muni barang ranggena kok driji madhep aku terus ngono senengane. Aja sabar iku mau ya. Nggih. Terus Pak Bas kak nyuwun waktu. Pak Bas. Saka nglencong. Nglencong. Ya Japar tim ya wonge teko. Ya Japarti. Tinoge. Eva. Pak Abdullah saking Badel. Pak Abdullah. Ya nyanyi. Apa? Hah? Apa Mas? Hah? Apa iki lagunya Mbak Adam? Gulu pedat. Oh, gula pedat. Ayo. Aduh. Iku lho, Dek. Ya, ayo Dut kan nyanyi Dut. Monggo Mas. Wonten dudu watu Mas. Mana ini kono asine rame ning puweteng banget tok, Cin. Ingkang wonten sisih kiwa panggung sugeng dalu saya Kang Mas nggih. Wonten ngajeng sugeng dalu bapake. Wonten sisih ngajeng mriki sugeng dalu ki.
sore. Sugih dalu Mbah. Walah. Oh, Mbah. Makasih ya Mas Kamal. Perawan Kalimantan karo jam 12 tak citet esek, Dek. Oh iya Mbak. Catet. Lah aku mang muni apa? Citet. Oh iya, ndek iki gombalku kegedean tak citet iku apa perkara sing tak eling-eling ae. Mau ya ana susulan karo Mase. Apa? Tak berdaya saya. Oh alah, gara-gara dicitet gak daya ya Mas ya. Ya, kalau begitu monggo Mas ya terima kasih sabar. Oke, satu hati loh ya, sabar ya Mbak ya. Ya kowe iku sing adu banget kok. Gemes aku. Menawa kok kegedean iki lho, Nduk. Iya, mulane kaboten nganti buntu. Kaboten nyanti buntu ku pengen. Heeh. Oke. Ngono Ya. ku, foto. Sabar Mas, sik sepurane aku mang foto sik ya Mas. Belen iki di foto. Sik arom. Iki iso moto tenan to. Tengok. Abane kok koyo piring pecah ngono ta, cuy? Cantiknya ya Allah. Mau zoom ah mesti. Delok-delok sik. Cantiknya sirah-sirah Wah iya. Enggak profil gua ya enggak ya. Ayo Mas, sabar Mas. Kata-kata mutiara hari ini. Apa temanmu nek ngono kuwi? Nyanyi dong, nyanyi dong. Baba. Ayo sa. Kan nanti sa. Hei. Sabar pol. Iya dong.
sampun lagu nih dari Mbak E ya. Oke, wah ternyata Wak Dewi ki secara tidak langsung iki nganu loh Cin. Apa? Senada karo gaunnya Bu Ju, cinta, iya. walah pakai ungu cantik sekali. Neng sayangnya wae Bu Ju luwe gemerlap Cin. Iya Rom. Sisa tuh sing gemerlap mana ya Ya Cin? sing gemergabung. Oke, ayo langsung saja Mas penaturi wonten tak berdaya. Saya Kang Mas yang ada di belakang iki lho Cik, nang nguri. Ya Kang Mas. Wonge mendelike nang nguri iki lho. Nang nguri Mendelik. kelir iki, nang nguri kelir. Delek iki. neng guri kelir. Heeh, lah iya. Ya nyanyi-nyanyi tak berdaya lho. Sembarang sing iso kok. Ayo Sud. Ya, monggo, tak berdaya.
ngerongot iki kaya apa ya, Dek? Kaya nek lele diweki Iya, makan Dek, ya, Dek pating nyerong. ngerongot ya, Dek, mau ora ono blas to. Mas iki saking pundi? Saking Ngelo piyambak nggih. Oh, wong ngintek Oh, berarti kowe nginceng Mas iki ket mau mau, Mas. Mas. Walet jebule nang isor ket mau ya, Cin. Iya, Lagi Ron. mengetokkan diri. Ya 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 ya. Saiki lagunya apa iki, Man? Tak percaya ya. Tak percaya. Tak ileki citetanku sik ya. Cetetan tiliki. Oh iya, iki terus waranggono ya. Perawan Kalimantan. Oh ya berarti kowe ora ngantuk. Ya ora no. Jase. PK ya. Yo. Sing nyanyi biasanya siapa? Pek. Iki lho lagune Oh. Perawan Kalimantan. Sunane Mbak Ngasri. Bang Asri senengane gak mangkat toh. Saya gak mangkat. Iya. Iya, apa wong streaming kan iki wong streaming. Iya, apa kan telepon nganu aja, ya, telepon aja. aja. Kan nyanyi, Dan. Jangan dong. Ayo, Bang Asri tak kasih yang semak ini loh, Mbak. Engko nek gumbah lho, Dik. Monggo Mas, wonten Perawan Kalimantan, Jus.
Dulu sembah nuwun nggih Pak nggih. Walah. Ambal dikei pindho tombol. sing nyawer. Wis gak bileng sirahe Wis wis gak bileng bileng. kowe. Kowe maune bileng piye ya Allah Gusti. Mas Hari iki ana susulan dalan anyar masih kelingan to? Kembang tebu sing